Ken. Lem. Awakmu jarene jomblo saiki. Jomblo Tenan. Tenan. Nah, saiki pengen golek pacar sing kaya apa mungkin? Kriteriane ya. Iya. Sing ireng, terus rambutnya rada disemir. Terus dhuwur. Ya gak lemu-lemu. Tenan. Aku koyo nek gambaran kuwi. Masa? Persis gambar sing mbok karepno. Oke. Kenalne nek. Ya wis, tenan ya. Nom pondak wi. Sik enom no. Aku golek sing Joko apa Dodo? Joko. Oh, Joko. Joko pas. Masa? Heeh. Yo. Oke, ndelok jenenge Joko. Ora. Rene kring. Oke. Iya, Mas. Nah, kamu saiki piye wis kerja ngene suwi? Oh, wis suwi, Mas. Hai cantik. Love you. Matane kaya ngene ndak ngene iki lho masuk kuwi. Gak ngene iki. Kudu ngene iki ya. Ngalih. Iki aja kok cepot ngono. Aduh. Gak ngene iki kan? Kudu. Wes ngene. Kok coba tak golekne sing sesuai kriteria piye? Tenan pondok odu ngono kuwi, sandure kuwi. Oke. Iki kurang elek kuwi. Oke, sip. Gantengan wingi aku ditinggal selingkuh ya sakit hati lho.